ragu jiwa jinitra marang janji tanpa guna sumpah prasetya bumi langit kang nyekseni manis ngendika ambu nanging uga lamis atimu orang ngira teka sliramu ninggal janji lan prasetya ora kena tak dilani apa maneh gondeli becekan basuki kaya tumeka wanci mung karya rahayu tumrap wanita liyane ragu jiwa jinitra marang janji tanpa guna sumpah prasetya bumi langit kang nyekseni kamu nanging uga lamis atimu orang ngira teka sliramu ninggal janji lan prasetya ora kena pungkasan mung wele ing samangke aja nganti gawe cuman ning ati gawe gelane jumlah wanita
เ
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katentreman miwah karahayun mugi tansah kajiwa kasarut mantuk ngarsa panjenengan sedaya kula Waradin sagung dumadi. Bapak Ibu saking pertamu sedaya ingkang sinebha ing pakurmatan ing paring abiyantara kula sekadang trikanca Devkan musik wingking saking Kekek Gladaksari. Pun panjenengan Dimas Devkan makarya sareng kadang-kadang Mustika Audio Sound System saking Suruh Kiai Tapel Susuan ugi Patas Boy fotografi dipun sengkuyung ugi kadang-kadang rasih saking Sansan Makeup wingking saking Ngargoloko Gladaksari pinangka juru sumbaga ingkang menika satawis pundi dawuh saking panjenenganipun ing wonten Bapak Sukirto sekalian Ibu ingkang kepareng netepi darmaning asepuh nenggih mala kramakaken Atmaja Kinasih Rahayu Eca Evianti Ramadhani dawuh kalian Dimas Bagus Agung Sri Waluyo putra jalu saking panjenenganipun ing wonten Bapak Suradi Cahyono sekalian Ibu wingking saking Tegalrejo Kembang Gladaksari Boyolali. Para dene putra temanten kali sampun ndakaken adu nikah rikala dinten Jumat Legi Surya kaping 26 September warsa 2000 selangkung kepengker wanci tabuh sedasa enjing mapanon ing KUA Gladaksari Boyolali. Nyun tambahan berkah pangestu mugi putra temanten kekalih saestu pikantuk wahyu jodoh ingkang sejati, jodoh donya, jodoh akhirat. Amin ya rabbal alamin. Dipun sengkuyung wonten 300 widowati ingkang marak sowan nderek ngreganken swasana bahagia dauping Sri Atmaja temanten ingkang menika kula tepangaken setunggal boga setunggal wingking saking Ploso Salatiga diajeng Mia Maheswara. Widowati ingkang angka kalih wingking saking Jogja saking Ampel Kala diajeng Rani Ngabyantara. Petiting widowati wingking saking Pabelan Kabupaten Semarang swanipun Dena Ayu Anissa Rahma. Lan kula pribadi Heru utawi Padike saking Posting Kir Salatiga ingkang ndherekaken swanipun trikanca Devkan musik. Bapak Ibu ngaturaken sugeng rawuh sugeng meranggah kanthi colan sekecolan kanthi mardu martikaning wardaya kepareng nampi swanipun trikanca Devkan Music.
Mas apa wis lali sliramu Kesemono itulah karo aku Pancen wis suwe ra tau ketemu Wis mestine lali aku Mas mumpung saiki ketemu Jogetan kekangan karo aku Dadi yo tangga kangenku kangenmu Bali eling nalika iku Sepi rasane wektu pinuju dhewe Bangun terus eling kancane Zaman semono entolan rame-rame Guyub rukun seneng atine Mas gelang alit ali-ali Sanggone kanggo tangga kangen iki Rasa sakit turun tutup lagi Rasa kangen wis bisa bali Rasa sakit turun tutup lagi Rasa kangen wis bisa bali Bapak Ibu mekaten sautasipun rekanca Widowati saking Devkan Music. Sanggening para tamu monggo kedhaken manjing wonten ing sasana kamulyaning gesang pahargyan. Nuwun. Kula nuwun. Amit pasangan mantabi timedes ing tulak sarik sinabetna ing ira duni dinawan ing tawang tuwa. Kepareng matur ngarsanipun para sepuh pini sepuh aji sepuh ingkang dan kali ngomor daning akrami ingkang pantes tapi pamakti. Para alim ulama, miwrah para pangarsaning agami, pinangka kiblating manembah mring Gusti Kang Maha Suci. Ngarsanipun song-song agung ing laladan Kembang Bladaksari Boyolali, Bapak Lurah, Bapak Kadus, Bapak RW, Bapak RT, miwas sedaya para perangkat pinangka pangayom maning kawula tasih ingkang tuhu sinudarsana. Para tamu kakung Sumawana Putri, kadang werda muda kinasih ingkang tuhu badya mulya. Kepareng kula ngembil kamardikan panjenengan sedaya ingkang nembe eca lan sekeca wawan pangandikan ugi miyasakaken suwani putri kanca Devkan Musik. Inggih awrat panggenan kula pundi dawuh saking panjenengan ingkang patan Bapak Sukirnatun Ibu Nur Hayati sak keluarga. Kinen ngarepaken nantaping adiwara dauping Sri Atmaja temanten ingkang menika nenggih Rayu Eca Evianti Ramadhani daup kalian Dimas Bagus
Agung Sri Waluyo. Putra jalu saking panjenengan Bapak Suradi Cahyanata Ibu Sulase wingking saking Tegarjo Kembang Gladaksari Boyolali. Bapak Ibu sanggening para tamu. Langkung rumiyin sumangga kula dherekaken mujukaken rasa puji syukur ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Kacihna panjenengan sedaya pin kula saged kempal manunggal wonten dalemipun Bapak Sukirno sekalian keluarga. Kinan ngestreni dawuh sehat mojo temanten ingkang menika kanthi boten kirang setunggal punapa. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Shalawat dan salam kunjuk junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi panjenengan sedaya tuwin kula kagolongaken umatipun Rasulullah ingkang pikantuk syafaat benjang ing yaumul qiyamah. Amin. Tinarbuka pahargyan dawuh sehat mojo temanten ingkang menika kanthi waosan basmalah sepisan kewala. Parandene adiwara ingkang angka kalih nggih sawanipun sehat mojo temanten putri saking tepas wangi tumuju ing dampar tentori nemu. Sak sampunipun lenggah angoro raras. Orek pase Banjawi Duta Saraya atur pangandika pasrah saking keluarga ageng Bapak Ibu Suradi Cahyono keparenganti putra temanten kakung Rama Ibu Mewah panderek sawetawis miyos saking Wisma Parman tumuju ing sekemaning Bale Badraya Sawinangun pareng hanjok wonten ing sasana lukti nampining putra temanten kakung. Panggih putra temanten samangke mapan wonten adiwara ingkang angka sekawan. Kapradosen Ibu Pangadi Busana saking Sanggaria Sansan ing apingking saking Ngargoloka Gladaksari Boyolali. Atur pambagiyarja Yuwana kasuwun rawuhipun para tamu mapan wonten ing adiwara ingkang angka gangsal. Paripurna atur pambagiyarja Yuwana sawetawis putra manten pareng badhe santun busana mugi tasih kawarsen saking kadang-kadang kinasih saking sansan make up. Petitik adiwara samangke nggih lumaraping Hastungkara Puja Brata utawi Pandonga parandene pratandha cetha paripurna bagian gawing sehat aja temanten ingkang menika bobine samangke putra temanten Rama Ibu Bapak Ibu besan sampun pareng jumeneng wonten ing sungapaning Bale Mayang Arum saperlu nyun tambahing berkah pangestu kanthi hajawat asta wiras pantes utamaken konduripun para tamu sowan-sowan. Mekaten Bapak Ibu menggarantaming adiwara dawuh sehat mojo temanten ingkang menika ewaging siring adiwara kula nderek sasmita saking parampara ingkang piniji nun kula sangyaning para tamu ingkang tuhu sinudarsana murih rancaking sedya wiwit purwa madya lan wusana pahaman dawuh sehat mojo temanten ingkang menika monggo bonwiti serangan kalian waosan basmalah sepisan kewala parandene kadang-kadang kula kinasih ingkang rasuk agami sanes muslim pareng jumbuhaken kalian kapitadosanipun soang-soang kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Matur sembah nuwun dereng tampi sasmita beli sehat mojo temanten putri paripurna ngenya mulas padono krasuk busana
Para mirsa engko ngaturaken sugeng rawuh sepisan malih konco Bapak Ibu ingkang nembe rawuh sugeng merak lenggah kanthi celan sekeca kula sonaken trikanca Devkan musik makarya sareng kadang-kadang kinasih saking Mustika Audio sowanipun Widowati Wingking saking Jogja rumiyin diajeng Rani Marak sowan. Yuk. Salam dhisik Dik kanggo Bapak Ibu para tamu. Saderepun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pepanggihan kalian kanca-kanca. Devkan Music. Devkan Musik. Jan ngaturaken panglipur senatan nenggo adicara ingkang badhe lumampah samangke. Ngaten diajeng. Tetembangan rumiyin kelaras ya Mas. Nggih. Mbok bilih samangke Bapak Ibu wonten pulutan lagon utawi badhe dono swanten. Saged paring dawuh dumateng kula nyawiji kalian kadang-kadang Devkan Music. Monggo setunggalangan diajeng. Panjenengan berkabawa mboten Kang Mas? Ngono, langgame apa? Manut kemawon. Larasipun menapa Mas? Slendro pelok bareng. Manut. Rino pantaraning wengi tanka handata kula meminta elok-elok nadyan to perpegan ya suarane cek putuh. Jan sing mripate sing ra iso putih. Antuk nugroho yang manot ha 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 han saindenging nuswantara ha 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 apa Ora ngoper. Ora ngono, ora ngoper. Borongan. Borongan, Pak. Mondak belah. Ngono. Kalis godhok rencana ha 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 ayam tentrem ati amakmu sangkut ambangun kara monggo langkapipun derek dirani sembah nuwun berkahipun bawa sugeng midhangetaken Bapak Ibu sing gedhe pak nyamulane kang mas ujarku jajalan tongan riyeku sambung kumbang wanjidalu rupitos saremu kelawan gerawanmu kang mas kang barak titi
konsone sapa iki Mas? Mustika. Oh, Mustika. Sound system saking Suruh Legendo. Mugi-mugi lancar sedayanipun. Amin ya rabbal alamin. Dina rame. Nika pangombyong saking besan. Pangombyong menika Bapak Onje alhamdulillah sampun rawuh Mas. Sampun rawuh, sugeng rawuh Bapak Ibu. Nggih. Mendah boyo Lelanging sarengan diajeng Rani. Ugi ngaturaken sing rawuh baro ageng saking Bapak Ibu Suradi Cahyono saking Tegarejo sugeng penak lenggah kanthi colan sekecolan kanthi maredo margani wardaya sinambi nyerantu laksaning adiwara candhaipun nggih sawanipun sedhat mojo temanten putri nanging dereng tampil sampun praktis kepareng marak sowan Tri Konco Devkan Musik kula senaken ingkang wingking saking Solo 3 Hadiningrum swanipun diajeng Mia Maheswara. Ayo Dek. Anjir tak seseran kula sak nenjang Devkan Musik saking pundi Mas? Musik saka ngegek ngono. Oh ngegek kono. Nggih. Oh ngalor kono. Anjir saran kula sak nenjang Devkan Musik kalian kerja bareng Mustika Audio. Kiai Tapel. Video syuting saking Susukan. Saking Susukan. Nggih ugi Patas Boy fotografi. Nggih. Lan Sansan make up saking Argolo. Oh ngaten anjir kan. Sayang Sansan ki sing ndi to Mas? Kae lho sing Widyawandu kae. Oh ngono. Ki lanang ora wedok ora kuwi. Iya, ning nimpuno nduk alhamdulillah. Ning kerep diperkosa kuwi lho Mas. Ora, rumangsaku kok. Nggih. Anjir, semangga niki wonten sampean dicob sak bawane nggih. Oh ngono. Aku pancen borongan kok nduk. Dadi panatacara ya MC ya bawa ya nyanyi. Pokoke geleman sing penting kuwi. Anjir, pokoke malu lek ndiri ngono kae. Lek ndiri pokoke manut kudu gelem. Heeh. Ngambara ing awang langut bebasan tanpa tapi Barangu gawe gunung katungkul ngumbar kakasan satemaki nawa
diajeng monggo kapiyarsa. Rumangsa kowe kaya ngungkuli grombolan. Rampok. Grombolan rampok apa le. Yo,
kembang saset ngono ya. Injih Bapak Ibu saya bertamu Tampi Sasmito Blisriat Mojo temanten putri sampun paripurna nggenya mulas wadono ngrasuk busana barang sedya badhe membat madya ngabiyantara sanggihaning para tamu aja wonten ing sasana rinengga Sekaring putra temanten putri kadi dene Puspita kang manca warna candrane buka wiwaraning tepas wangi ana ganda mangambar arum kebeki sasana wiwaha Totelo menika gandaning sekaring kedaton sekara sepaka mulya ing kalenggan menika awujud putra temanten putri Susilira Rayu Eca Evianti Ramadhani Putri siwi saking panjenenganipun ing wonten Bapa Sukirna dalasan Ibu Nurhayati Kawistara saking mandra sampun paring paripurna nggenya mulas wadana krasuk busana keparing sedya membat madya ngabiyantara sanggihaning para tamu ganjo wonten ing sasana rinengga lan inggih papan palengganipun garwa Prameswarinata ing kalenggan mika tinuntun dening panjenenganipun Ibu Pangadi Busana saking Sanggarias Paes Jawi kagunganipun di sansan wingking saking Ngargaloka lengkeh-lengkeh hamucang kang nanti daerah sang pinargya sekara cepaka mulya sasria wujud putra temanten putri ing kalenggan nika menika tawarane garwa Prameswarinata ing kalenggan menika Rayu Eca Evianti Ramadhani wanodya sunista ing warna karga busana kang sarata pating galebyar pating pancurat lamun kasarusang Bagaskara lengkeh-lengkeh hamucang kang tindaira Prameswarinata tinuntun dening para ingkang piniji ingkang sumedya hanganti sawanipun Sri Atmaja temanten putri kinebutan patasa kembaran dumados saking kenya alit-alit ingkang dereng ical pupuk lempuyangipun ananging sampun pareng bangkit merantasi karyana budaya luhung ingkang sinengker ing laladan Klangon Wetan Kelurahan Kembang Gladaksari Boyolali
lononan lumebet wonten ing gapuraning pargian prepeki trata kerambat menika tawaranira Eca Evianti Ramadhani ingkang pindhane Kanjeng Ratu Jawara Manik sekaring negari Baghdad du ing nguni. Rama miwah ibu tansah hanjamang tindak ira sang pinargya. Saya caket nggih nyomembat madya ngabiyantara sangganing pratamu. Ginarebeg bedhaya Srimpi ingkang manggung ketanggung ing madyaning Bale Pasamuan. Putri ingkang apindha Domas jangkep cacah 800 ingkang ketingal namung sekawan. Minggaing setinggile Binaturata anjok wonten ing sasana rinengga. Sawetawis kepareng kapundhut gambaripun langrumen dening kadang juru foto saking Patas Boy Fotografi. Paripurna samangke kapundhut gambaripun daya-daya putra temanten putri pareng badhe kalenggahaken kanthi hanggana raras ateges lenggah piyambakan pangudyas maraning driya ingkang dereng palkawijining lisan wage-wage ndang kliwana gage-gage ndang temokno. Daya-daya dening Ibu Pangadi Busana putra temanten putri kalenggahaken wonten ing sasana rinengga nggih papan palenggahipun garwa Prameswarinata ing kalenggahan lulus raja sawanipun Sehat Mojo temanten putri orek Paseban Jawi duta atur pangandika pasrah saking keluarga geng Bapa Ibu Suradi Cahyono kepareng asung sasmita dumateng putra teman kakung Rama Ibu miwah pandherek sawetawis kabedha saking Wisma Parman tumuju ing sekaning Bale Badraya Sawinangun anjok wonten ing sasana pamasrah ugi sawetawis nyuwun junengipun ingkang kronatan Bapak Ahmadi ingkang jumenipun jinajaran panjenenganipun Bapak Nurkolis tuwin Bapak Muhammad Agdes kepareng jumeneng wonten ing sasana panampi ngarsanipun ingkang kronatan Bapak Ahmadi kepareng nganti Bapak Nurkolis tuwin Bapak Muhammad Agdes jumeneng wonten ing sasana panampi swawi kula dherekaken. Jengaring putra temanten kakung manggiya wilujeng sak margi-margi. Bapak Nurkolis, Bapak Aglis gemeng kaya lintang Bima Sekti anu waktu tutuk ing naga sigra jumangka sang duta sareya atur pangandika pasrah putra temanten kakung saking keluarga geng Bapak Suradi Cahyono tun Ibu Sulasih wingking saking Ladan Tegarjo Kembang Gladak Sari Boyolali semedya nganti satri
cariyos kembaran pinangka talang pati. Ingkang ketinggal namung setunggal. Ing wuri menika Narendra muda ingkang badhe winisuda krama. Nun inggih Dimas Bagus Agung Sriwaluya. Putra jalu saking panjenenganipun ingkang wonten Bapa Suradi Cayana Ibu Sulasi. Kawistara saking Mandrawa sampun praktek ing ugian ingkang tinuju. Sigra kendel sawetawis pareng sedya Ratu laksitaning adiwara candhakipun. Para pangombyong sami humiring rawuhipun putra temanten kakung Rama Ibu miwah keluarga. Bapak Ibu sanggenipun tamu sampun kepareng jumeneng abenajeng priagung kekalih ingkang kepareng badhe imbal pangandika wonten ing sasana lung tinampining putra temanten kakung pramila saking kembok bilih sampun samapta ing samukawisipun ngarsanipun ingkang wonten Bapa Priyana pinangka duta atur pamasrah wedal ben sasana pangandika kula aturaken sumangga nuwun.